Wilujeng nggih. Paman Prabu Salya inggih. Kok mboten mlajar? Ya ini kok mlayu-mlayu. Menapa sampun jamak limaringipun tata cara enggal negari Ngastina? Tata cara ingkang pundi? Tata cara menawi wonten tamu tumunten dipun tinggal lumah-lumah. Nggih mapunten. Nek liyane Salya mestine ora padha ngerti, ning nek kula ngerti. Ratu pinter niku mboten kaya Ratu Ndarawati. Pintere nyulap. Wonten sisih kiwa panjenengan ana Janaka cacah 1000, nggawa gendhewa kaya areng ngranjap Ratu Ngastina. Sisih tengen panjenengan ana Werkudara cacah 1000, gawa gada kaya areng gecek mestakaning Ratu Ngastina. Mula anak kula Ngastina tumuli ambruk semaput. Madang ramadang semaput. Mbok sampun ngaten to. Panjenengan menika Nalindra. Nalindra tuwae kok ya sakarepe dhewe. Wong pinter kok kaya ora kaya Nalindra Ndarawati anak kula Prabu Sri Bathara Kresna Dasar Wasis pinter. Kula biyen dek enom nggih kaya sampeyan kok nggih. Lho, menapa inggih? Inggih, pinter nyulap. Lho. Pinter nyulap. Inggih, panjenengan mboten ngertos. Kertas menika saged dados harta. Kowe lah, malah kula dereng ngertos. Mbak mboten bakal kula wenehi aji-ajine sulapan kula. Inggih. Badhe ngrembug menapa malih? Anu kula lajeng nyuwun prisa nggih. Nyuwun prisa menapa? Bratayuda sesuk niku dadi napa mboten? Nyuwun pamunten, kula menika sanes dewa. Mila menawi panjenengan nyuwun prisa dhateng putraing Ndarawati, Bratayuda sesuk menika dadi menapa mboten? Kula menika mboten ngertos. Mboten ngerti? Mboten ngertos. Wah, nggih sampun. Dipun menapa-menapakno nek jeneng wong ora ngerti iki dipaksa ya tetep ora ngerti rak ngaten to. Inggih. Lah inggih, wis mboten napa-napa. Ning upama Bratayuda sesuk niku dadi upama lho niki. Inggih. Anak kula Kurawa mungsuh Pandhawa niku upama dadi kira-kira sing menang sapa? Sing menang sing apik, sing ala sing kalah. Monggo sing ala Kurawa tegese sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi lho. Weh lah kejeglong aku. Kula menika wong tuwa kok dijak rembugan menika kula mesti iso ngalang-alang. Inggih. Ratu pinter kok kaya ora kaya anakku Ndarawati. Dasare ratu pinter. Pun sewu garwane dak tasih 3. Lah inggih, iso kok ora apa-apa. Iso tur dasare ya sembodo niku mboten napa-napa. Inggih. Lho niku siji mawon. Mboten pengin kados kula. Ah iya. Ngebak-baki pikiran. Lho menika nek dibojoke kaya sampeyan wong bojo kula telu niku wis muspra tanpa guna. Lho. Sebabipun lho mboten ajeng bloko nggih kula niku wis tuwa. Wong wis tuwa niku wis ajeng napa? Inggih, mboten kados sampeyan pinter, enom, tur dasare kondang. Wah, jagat niku kaya diemperi. Nggih nyuwun pangestunipun Paman. Nggih, mboten dados menapa. Namung menapa? Kula menika sampun nangis dereng. Dereng. Tembungipun mangke. Wah, janipun ajeng kula wolak-walik. Nuwun pangapunten nggih. Menawi sesuk Bratayuda dadi kula tak titip. Lho, titip menapa? Kula titip anak-anak kula, anakipun Madrim. Nek kula sedewa inggih menika lare lolo. Wiwit melek weruh padang hawa sampun dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Pandu kaliyan Madrim sedo kunduran. Waduh nek kelingan kula sedewa niku ati kula keloro-loro. Inggih, aman inggih. Sampeyan mboten sedih? Mboten. Ingkang sedih menika panjenengan kok sedih kok dadak nular lho. Lho, biasanipun kula niku nek nangis terus panjenengan mresani ingkang paman muwun menika terus panjenengan melu nangis. Kula menika awis-awis nangis. Oh, lah nggih sampun. Benten kalih kula niku mata yuyu. Lho, tegesipun
roh napa-napa niku gampang nangis. Oh, inggih, inggih. Langkung-langkung meruh upami wonten setunggiling pawestri ingkang dipun tilar guru lakinipun menika kula ternyuh. Tumunten kepengin ngayomi. Panjenengane kok werna-werna. Jagongan karo anak Prabu Ndarawati iki seneng. Inggih, Paman. Inggih, minjang kula mangsa sadèrènge Bratayuda kula tak dolan teng Ndarawati. Lah monggo, mboten menapa-menapa ning kula repot. Bola. Kados wekdal ingkang sela sadèrèngipun Bratayuda. Inggih. Badhe ningali kelangananipun anak Prabu Ndarawati. Lho, panjenengan prisa kelanganan kula lho. Lho prisa kutut. Nggih to? Kutut. Inggih. Kalian kuda. Inggih ning kudanipun sampun telas. Oh iya. Kantun kutut. Kantun kutut kemawon sampun boten mungel. Ageng menapa boten dipun pejahi kemawon. Nyatanipun kutut ora muni kok dadak diwet-wet ora. Paman, menika perkawis ingkang wigatos. Monggo. Kula aturi nerasaken nanjaken dhateng anak kula ing Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana. Sepisan malih kula titip anak kula negara Sedewa nggih. Inggih Paman kula tak bali teng Mandaraka terus kula trima ora weruh kalawan kahanan iki. Nggih sembah kula ingkang ndherekaken jeneng Paduka Paman Prabu Salya. Inggih matur sembah nuwun.